Kang Cung. Sampean kan termasuk petani sukses, membaca peluang kan yo pinter toh. Nah, sampean kok malah pilih nandur pring padahal pringnya regane murah itu piye to Kang Cung karepe sampean iki? Sing kok dol apane iki? Yo aku adol glugute Kang larang tenan. Lho kuwi samone lek pesenan kok nggone anu aku pas jalan-jalan ning Rusia kuwi ngene anu lho. Foto Putin, roh Putin wae. Nah, presiden Rusia to kok. Nah, yo kuwi lho. Ya kuwi aku oleh kuwi pesenan kuwi jere tinggi bahan nuklir apa wae perang musuh Ukraina. Kang Cung. Piye. Ngene iki lek mau ekspor glugut ning Rusia kan mesti akeh juta lho Kang Cung. Ah. Ini apa ndak share ngejak anak buahmu ning dunia malam koyo nyanyi, koyo ngelsi apa ndugem ngono ndak pengen to Kang. Lek kuwi ora wani Kang aku. Yo ngerti dhewe, lha iki hasil glugut lho jet akeh. Hasil glugut yo gatel ya umum kuwi turun ping-ping. Mosok iki ngasih ngerung. Oh anak buahku nyowa hari hasil sesuai hasil kira kene udah lo tur dadi gawe malah.